Kadang Widowati kaperang dados kalih. Ing kesepisan monggo 8 Mbok Semi nganti kadang-kadang Widowati 7. Oh iya, kene sik ya. 1 2 3 4 5 6 7. Patese kene Mbak Yu karo Adi ra kenal. Dadi kok bisa, dadi bisa buyang. Rasa buyang, yo kon mare Adi, Adi pinter buyang. Mangga kadang-kadang Widowati, Mbok Semi, Dik Dewi, Dik Jika, Delani, Dik Nur, Dik Parmi, Dik Titik Sedeng, Dik Kiki Fatmala. Peyok to, Mam. Saiki gambang. Lajeng tumampang adicara beksan makurmatan bilangan kalih kawastanan beksan kaprajen. Beksanipun Bapak Lurah Daniel Marteknyong. Nyuwun suri sairot yanipun Bapak Budi. Terus sang jening perlengga tamu yang sampun nampi napala beksan minangka panglari panglaras monggo kula dherekaken Dewi Marak Mayun tumuju Desa Sono Langan Krida Mataya. Ya Pak Diman dalu kalenggahan dipun sembadani anggen dipun mengudati Bapak Suharto gelar putripun Sri Budaya Taib kadang Widowati larasati wonten bilangan gangsal malas makaro sarengan Mardi Budaya Indonesia dipun abadikan di syuting Kaisa Multimedia kerjasama sound system Gademarem Eldin Jaya Jarot, operatornya kayak diombe ini ben ora ngantuk bawa ngombe
dijujune tak rewangi sing duduk sumur yen ra jero mangsa nyundra tak rewangi totohan umur ayo yen ra bojo mangsa pintera ijing miring mama ijing miring ijing miring ulon lancir kuning sing dadi lakon nandur jarak ning ora-ora piye mak inter kali ditututono aku ngombe rawak mumpung isih muda seneng ati turutono ijing miring mama ijing miring ijing miring itu saiki amor sesuk ra kupu aja jangono piye mas sayang nek piye lah piye carane mangan jenang mami juru terus piye mak aku ora madang anggere baru kuning-kuning buah ketimun batik satu kuku aja sering-sering mak aku ngalamun karena terbayang wajahmu Lagi